Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu lan diwetake saking sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Utsman bin Affan, sami tu mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak pireng yakulo ingkang dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma min imri'in muslimin. Ora ana seorang pun muslim. Balik tanggane mergo ana min iku dadi ana pune. Tak seorang muslim pun tahduru sing ngadiri ing imri'in napa salatun maktubatun salat maktubah. Artinya sudah waktunya sholat maktubah. Payuh sinu mongko bagusake ya imri'in muslimin wudu'ahu ing wudu'aha ing wudune sholat maktubah wa khusyu'iha lan khusyu'e sholat maktubah wa ruku'aha lan ruku'e sholat maktubah illa kanat kejaba ana apa salate iku kafaratun dadi panglebur lima marang barang ke belakang sadurunge salat. Bayane minadzunubi nyatane pira-pira dosa. Malam tuk tas lagine ora ditekani apa kabiratun dosa gedhe. Wadzalika uta mengkono mau iku ad-dahrukul panjang zaman pulahu dari sekapan saja, jadi berlaku terus menerus lah. Pokoknya ana wong muslim pas wae salat maktubah ndekne bagusake wudune, mbayange khusyuk, rukuke khusyuk, iku tak durunge salat iku masa salat zuhur, tak durunge nganti salat subuh. Iku kabeh kesalahane dosa-dosane dihapus. Salat Isya sadurunge maghrib anu segala macam ya. Yo. Syaratnya ya iku wudune bagus, ora angger ae, sak sunate barang dilakoni. Kesunahane wudu. Salate juga gitu, khusyuk. Ora kakean nglamun, iku iso menghapuskan dosa-dosane sing sadurunge. Sampai kapan? Sampai saat terus ya. Ini janji wudune ngono terus ya. Terus dosa-dosane dihapuskan sebelum sholatnya itu. Pada hari sampai ini mati itu tetap diperlakukan seperti itu. Kalau dia selalu wudhunya diperbaiki, membayangi khusyuk. Ya bab salat subhi wal asri, bab salat subuh wal asri lan salat asar. An Abi Musa an diwatake saking sahabat Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah istune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man shallal bardain dakhalal jannah. Sapa sing salat al bardain adem loro dakhalal jannah. Maksudnya adem loro iku subuh mbek asar. Subuh ya adem durung ana sengenge metu, asal mayae sengenge mingslep waktu adem loro. Wong sing salat loro kuwi dakhalal jannah, taqwaqun alaihi. Al-bardani as-subhu wal asru. Sing dimaksud adem loro iku salat subuh lan salat asar. Wa an Abi Zuhair Umarah bin Ruaibah Abi Zuhair Umarah bin Ruaibah radhiyallahu anhu
Kala ngendika sapa Abu Zuhair, sami tumireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak pireng yaqulu ingkang dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Layyali jannah ora bakal mlebu annara ing neraka sapa akadun wong suwiji salat kang salat ya akad qabla tulu isyamsi sadurunge metake srengenge wa qabla ghurubiha qabla tulu isyamsi salat subuh wa qabla ghurubiha lan sadurunge ming slepe srengenge salat asar yakni al-fajr tegese salat fajar salat subuh wal asra lan salat asar. Salat subuh iku sadurunge tulu syamsi, salat asar sadurunge ghurubus syamsi. Wa an Jundub bin Sufyan lan diriwayatake saking sahabat Jundub bin Sufyan radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Jundub bin Sufyan. Kala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man shallas subh sapane wong sing salat ya man as-subha ing subuh wa huwa fi zimmatillah wa huwa mongko iman iku ing dalem tanggungane Gusti Allah. Pandur mongko ningalana sira lihatlah ya abna Adam ya anak Adam layat luban nakallah ora nuntut tenan ing sira sapa Allah Gusti Allah min zimmati saking jaminane Allah bisain kelawan siji-siji jamin karo Gusti Allah sampeyan Gusti Allah kok nuntut apa Gusti Allah penjamine subuh. Jadi Gusti Allah Ta'ala itu saking asih karo manusa lan pirsa manusa itu kekuatannya seberapa, kelemahannya apa, itu Gusti pirsa mergo sing nitahno. Jadi tahu kelemahan-kelemahan itu, mula syariate dibikin sedemikian rupa supaya kawula-kawulane ini tidak keberatan untuk melakukan itu. Ada kemudahan-kemudahan yang disesuaikan dengan kondisinya manusia dan alamnya. Gusti Allah itu la yuridu bikumul usra, tidak menghendaki sulit, tapi yuridu bikumul yusra, menghendaki gampang. Ya, enggak ada yang di luar kemampuannya manusia, tidak ada. Kewajiban-kewajiban Gusti Allah tidak ada yang keluar dari batas kemampuannya manusia. Manusia secara umum, orang manusia kowe berat ngene. Ora direken nek perorangan niku. Wong piye nek wong piye ngene iki. Mbok takokno wong bayange wong Islam iku abot apa enteng? Mape mesti ngarani enteng. Kewajiban-kewajiban yang dibebankan kepada orang Islam itu berat apa enteng? Takokno umume manusa aja mbok takokno kowe. Umume manusa mesti enteng. Sebab apa? Makna enteng mergo utusane Gusti Allah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ndawuhke nek idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Nek kowe tak perintah apa-apa lakonana sak mampumu. Allah dhewe dawuh ittaqullaha mastata'tum. Ya ana mastata'tum iki sing makna enteng, ndak maksa-maksa. Kowe gak iso ngadeg ringgih kena. Gak iso ringgih turun ya kena. Ngene. Tidak ana sing abot. Ngene, ana sing rada abot ngono iku balasane Gusti Allah luar biasa. Well, ana sing kabotan sembahyang subuh mergo isuk adem sak piturute.
Itu Gusti Allah memberikan apa istilahnya kompensasi. Ono kompensasi untuk sing awake dhewe ngrasa rada abot iki kompensasi. Nggih ganjar. Salat subuh, salat asar iku ono kompensasine. Kayak man shalla subuh fa huwa fi zimmatillah. Jadi jaminannya Gusti Allah Ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ta'aqabuna fikum malaikatun billail ya ta'aqabu bergiliran terus datang pergi datang lagi ada yang datang lagi ya itu saya takut apa ngono iku nek cara Jawane bariki teko nek teko neh ya ta'aqabuna fikum sapa sing ya ta'aqabuna fikum iku malaikatun billail malaikat billaili ana ing wektu bengi malam hari wa malaikatun bin nahar lan malaikat ing dalam awan giliran jadi malaikat sing bengi rampung malaikat awan teko malaikat bengi teko ya ta'aqabun mau apa jenenge istilah apa iku nek kan trip malam trip siang wa yastami'una lan kumpul ya malaikat-malaikat mau fi sholati subhi wa sholatil asri ing dalem salat subuh lan salat asar ya apa nek rukir gantian malaikat itu waktu subuh dan waktu asar Sumaya aruju mongko kari-kari munggah sapa alazina malaikat-malaikat batu kang bengi-bengi ya alazina fikum ing dalem sira kabeh. Jadi malaikat malam nanti pagi-pagi subuh digantikan oleh malaikat-malaikat siang. Malaikat malam naik ke atas. Ke atas itu fayas aluhumullah mongko ndangu ing malaikat-malaikat apa malam itu sapa Allah Gusti Allah bahwa kali Gusti Allah iku a'lamu padahal Gusti Allah iku a'lamu luwih pirsa bihim kelawan alladzina ya mbek wong-wong Gusti Allah kan pirsa kabeh ing apa yang dilakukan siang hari malam hari Gusti Allah pirsa kabeh tapi mbah Gusti Allah ngesake dangu nih malaikat-malaikat bengi, malaikat siang itu. Kaifa taraktum? Kan laporan lah. Kaifa taraktum kepriye tinggal sira kabeh ibadi ing kawula-kawula ingsun? Sing malaikat malam kan subuh-subuh mangkat mendhuwur. Karena dia tugasnya malam hari. Tekan dhuwur didangu ke Gusti Allah. Mbok tinggal mau lagi lapo wong-wong. Kawula-kawulaku fayakuluna taraknahum wa hum yusalluna. Kula tinggal niku wau mutai ibad niku yusalluna nembe pada salat kabeh berarti. Salat subuh-subuh mereka ada salat kok tinggal. Wa atainahum lan nekani kita hum ing ibad wa hum halauta ibad iku salluna salat. Jadi kula dugi niku mereka juga salat. Kula tinggal niku kabeh salat. Wah hebat banget iki. Laporane positif. Jadi salat terus ditekani malaikat pertama sedang salat ditinggal gantian karo malaikat liyane ya lagi salat. Oh, itu
laporane malaikat itu positif tentang orang-orang iman yang ngelakoni sholat subuh, sholat asar itu disekseni karo malaikat-malaikat, dilaporno karo Gusti Allah Ta'ala. Iku kula nalika dugi ini mereka lagi sholat sedaya. Kula tinggal mau sudah sholat kabeh. Wah, sholat terus iki kamunan. Sholat terus. Nah iku nek nggone nase ning kene kan ya umum itu. Mereka iki ana rinciane apa ora, kecuali nek ngono ora. Kowe klebu pengecualian apa terus dipadakno kan. Laporane kan umum nih. Mereka ketika kami datang mereka lagi sholat. Ketika kami tinggalkan mereka juga lagi sholat. Ini gak dikabarno. Kecuali ini. Nah ono kecuali ini payah kowe sing dikecualikan. Untungnya gak ono pengecualian gak ono. Jadi kayak di hadis itu yang hampir serupa dengan ini ya hadis sahih juga. Ning Bukhari ya ono ning gone Muslim ya. Itu malaikat laporan karo Gusti Allah. Laporan tentang orang yang kumpul-kumpul ya tadarasunal Quran do mbayang bareng do aturusan kitabullah. Di situ laporane ning kono tapi wonten tiyang sing kesasar. Mboten kaya liyane do maca Quran do nyebut keagungan panjenengan tapi sing setunggal iki kleru. Dan ini rame-rame ngono tontonan apa kali-kali do lagi zikiran. Niku ning hadis iku katut di ngapura mbek. Katut di ngapura. Iku fadilahe barokahe kumpul karo wong-wong apik. Kumpul karo wong-wong zikir, malah untuk ganjarane wong zikir. Senajan ning kene ya ora melok gila-gila ora apa. Ngenteni berkate yang wong sebagi ngono ae. Wa an Jarir ibn Abdullah al-Bajili radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Jarir. Ana sapa kita ana iku inda an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sedang bersama-sama Kanjeng Nabi. Panadzara mongko mirsani ningali sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal qamari marang rembulan Lailatul Badri ana ing bengi purnama. Pada malam purnama 14-15 Kanjeng Nabi ningali rembulan. Faqala mongko dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innakum satarauna rabbakum. Setune sira kabeh iku bakal ningali sira kabeh rabbakum ing pangeranira kabeh. Kama tarauna kaya dene ningali sira hadzal qamari ing iki qamar. Jadi cetha maksudnya cetha. Ora kok Gusti Allah terus dipadakno karo rembulan enggak. Nanti kamu akan melihat Tuhanmu seperti kamu melihat rembulan itu. Bukan kamu akan melihat Tuhanmu seperti matahari yang kamu lihat, enggak. Padane iku ning gone kamatarauna itu. Satarauna kamatarauna. Artinya cetha gitu loh. Kamu tidak ada kesamaran-kesamaran cetha kayak kowe ndelok rembulan tanggal 15 itu. Kok ketok cetha. Nanti melihat Allah itu cetha, tidak ada hambatan, aling-aling dan seterusnya. La tudhamuna fi ru'yati, tidak ada kesamaan-kesamaan fi ru'yati yang dalam ningali Gusti Allah Ta'ala. Rabbukum. Fa in istata'tum alla tughlabu. Mongko lamun mampu sira kabeh
Allah tughlabu yen to ora di kalahno sira kabeh ala salatin ing atase sembahyang qabla tulu isyamsi wa qabla ghurubiya lan sadurunge tenggelamnya matahari. Apa cara jawane tenggelam? Surupe srengenge fa'alu mongko nindakno sira kabeh. Tulabu ala sholatin qablatul isyafi artinya kowe kalah. Nek kalah itu artinya gak sholat. Nah kowe ora kalah itu berarti kowe sholat dulu isyamsi. Fa in istata'tum alla tughlabu ala sholatin qablatul isyamsi fa'alu. Demikian pula nek ini istata'tum alla tughlabu ala sholatin qabla ghurubiya ya fa'alu. Sadurunge mletheke srengenge, sadurunge surup ing srengenge. Salat subuh sampai salat asar. Wa fi riwayatin lan iku sebut ana ing sijining riwayat fanadzara ilal qamar lailata arba'asyarta. Ning gone riwayat liya fanadzara ning kene makan fanadzara ilal qamar lailatal badri. Iki ana riwayat sing fanadzara ilal qamari lailata arba'asyarta. Ya, bedane ning kono mau panadzara ilal qamari lailatal badri, ning riwayat iki panadzara mesani Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilal qamari marang rembulan lailata arba'at asyara pada malam 14. Ini tanggal 14 itu bulan Bundersor itu, pada itu 14-15 itu. Kita mengatakannya bulan purnama itu. Jadi redaksi ini beda tapi pengertiannya podo. Wa an Buraidah lan diriwayatake saking sahabat Buraidah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Buraidah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka sholatal asri sapaning wong sing tinggal ya man sholatal asri ing sembahyang asar apapun alasannya faqad habita amaluhu mongko teman-teman muspro apa amaluhu amale man amal gak sembahyang mergo apa aku ora ngamal iki ora ono kan muspro kabeh ngamale nek ninggalno salat asar rawahu riwayatake bu ing hadis Buraidah iki sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Bunda babu fadlil masyi ilal masjid. Bab fadilae keutamaane mlaku ilal masjid maring pira-pira masjid. Mlaku ora numpak, keutamaane mlaku. Ora kok keutamaane mara. Nek mara iku iso numpak, iso laku. Iki jelas masih jalan kaki. An Abi Hurairah diriwayatake sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anan Nabiya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala iku dawuh ya Kanjeng Nabi, man ghoda sapane wong sing isu-isuan yaman ilal masjid. Marang masjid au sakun minarawi au roha manane padha soalé sak rawine iku nganggo istilah ghoda apa nganggo roha manane padha sesuan marane masjid sesuan a'adda mongko nyawisake nyediake sapa Allah Gusti Allah lahu kanggo man fil jannati ing dalam swarga nyediakake nuzulan ing persinggahan tempat singgah persinggahan itu kulama ghoda
roha. Tergantung mau kowe nganggo redaksi man ghoda apa man roha. Nek man ghoda ilal masjid a'adallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghoda. Nek kowe mau nyekeli sing roha man roha ilal masjid a'adallahu lahu fil jannah nuzulan kullama roha. Tergantung kamu nganggo ghoda apa nganggo roha. Maknane padha. Redaksinya aja yang beda. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu annan nabiyya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man tatahhara fi baiti sapane wong sing sesuci ya man fi baiti ing dalem omahe man sumamada mongko keri-keri berangkat sapa man ila baitin maring omah min buyutillah saking omah-omah Gusti Allah artine ning masjid liyak dia faridatan min faraidillah untuk melaksanakan kefardunan min faraidillah saking kefarduan Gusti Allah kanat mongko ana apa khutuwatuhu langkah-langkahe jangkah-jangkahe man kanat khutuwatuhu ihdaha saben sijine khutuwat takhutu ngedunake khotiatan ing dosa kesalahan khotiatan dosa wal ukhra lan langkah sing liyane tarfa'u ngangkat ya ukhra darajatan ing derajat. Wong langkah itu kan dengan kaki dua. Ini diangkat, ini. Orang melangkah itu wong sing sesuci ning gone omah terus mangkat ning gone masjid. Iku langkahe trit kurang dosane. Trit diunggahno derajate. Trit kurangi dosane, jret diunggahno derajate. Iku yang dimaksud apa jenenge? Ihdaha tuhuttu khati'ah wal ukhra tarfa'u darajah. Angka yang pertama ini menghapuskan dosa, yang satu mengangkat derajat. Itu fadilahe aku di masjid ya. Numpak ora dibakas nang kene. Dadi rasa diterangno, numpak-numpak aja. Sing dibakas sing mlaku. Wa an Ubay bin Ka'ab an riwayatake sing Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu sahabat terkenal iki Ubay bin Ka'ab. Kala ngendika sapa Ubay bin Ka'ab kana ana sapa rajulun wong lanang minal ansari saking wong-wong ansar penduduk pribumi Madinah la a'lamu kang ora ngerti sapa ingsun akadan ing seorang pun abada ingkang luwih adoh minal masjid saking masjid minhu tinimbangane rajulun iku aku gak gawe sahabat Ubay bin Ka'ab aku gak tau loh wong sing omahe waduhe koyo wong iki. Wong Ansor. Omahe paling adoh. Sak rohku gak ono sing luwih adoh timbangane omahe ndikne. Wa kanat lan ono iku latuh tiuhu. Ora ngantek nglirokake ing rajul apa salatun salat. Artine tidak ikut salat di masjid. Gak tahu. Pas terus aja nih sholatnya ning gone masjid. Pakila lahu mongko diaturake lahu marang rajul. Lawis taraita mbok iya tumbas sampean khimaron ing khimar. Nggo apa tarkabuhu sampean saged numpaki ing khimar bizul ma'i ing dalem petenge bengi
Bidul mai ing dalem peteng-peteng wa fi ramdai lan ing dalem panase awan. Awan sampean mboten kecincukan panase lemah niku tanah mergo numpak nek dalu jenengan kepenak ora nabrak-nabrak. Dadi ana sing ora nyaranno lah, kon nyaranno kon tuku khimar. Kok ya omaya duwe ngono. Kok tindakan ning masjid kok jalan kaki. Dadi terus ana sing usul lan tuku khimar. Betul. Jane nek mlakune khimar ora pati banter juga, tapi kan ora pati kesel, terus ora pati menyok-menyok segala macam numpak. Kala jawab sapa rajul minal ansor mau maya suruni ora nyenengke ing ingsun apa anna manzili setuhune omahku ila jambil masjid ana ing sandike masjid. Aku gak seneng. Aku gak kepengin omahku ning jejere masjid. Ini sak temene ingsun iku uridu ngarepake sapa ingsun ayub tabali yen to ditulis li kanggo ingsun apa mamsaya mlaku ingsun ilal masjid di marang masjid. Aku gak kepengin omahku cedhak, ora kepengin numpak-numpak. Sing tak kepengin iku langkah-langkahku ning masjid iku tertulis waruju ilan bali ingsun idza raja'tu ila ahli nalikane aku bali ila ahli marang keluargaku. Iku men tak sengaja, aku gak golek gak pindah ning gone golek omah cedhak masjid ya ora, numpak ya ora. Iku puriye iki? Langkah-langkahnya ini dari berangkat sampai pulang tercatat sebagai orang yang menuju ke rumah Allah Ta'ala. Faqala Rasulullah mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, qad jama'a Allahu laka dzalika kullah. Teman-teman sing ngumpulna sapa Allah laka kanggo sira zalika ing mengkono-mengkana mau kulau sekabehan. Wis ganjaran tok mangkatmu, balimu segala macam dari dan akan ke masjid maringi kabeh mek Gusti Allah Taala. Ilangi dosa, kenaikannya derajat untuk kabeh. Rawahu riwayatake hadise Ubay bin Ka'ab sapa Muslimun Imam Muslim. Wa an Jabirin lan riwayatake saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu qala. Ngendika sapa Jabir, qalatil biqa haulal masjid, kosong apa albiqa, enggak ada bangunan lain kosong. Apa albiqa lahan-lahan anda tempat terbuka oleh lahan. Haulal masjid aja maksudnya ini kiwa tengah masjid itu kosong, tidak ada bangunan-bangunan. Khalat al-biqa haulal masjid. Fa'arada mongko ngesake sapa Banu Salimah. Banu Salimah ngesake ayan takilu yen to pindah ya Banu Salimah kurbal masjid. Ndelok kok ning kiwa tengene masjid kok isih ana tanah-tanah kosong. Kepengin ini pindah tuku omah apa ngedekno omah ning cendake masjid. Mergo akeh sing kosong. Abalago zalika mongko sampai apa zalika mengkono-mengkono keinginane apa jenenge Banu Salimah mau pengen pindah ning cedhak masjid mau sampai sapa sampai an-nabi ya
Balagha zalika an-nabiy ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artine Kanjeng Nabi pireng iki. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iki kok diharokati nabiyu barang iku lah apa kok malah ngrekon-ngrekoni wong maca. Faqala lahum tukang cetak gaya komentar. Faqala lahum mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahum marang Bani Salamah. Balaghoni aku krungu sampai ing ingsun iku nek cara kene aku krungu. Sampai ing ingsun apa anakum setune sira kabeh iku turiduna ngarepake antan tangkilu yen to pindah sira kabeh kurbal masjidi ning parke masjid. Aku krungu kok jane kowe kepengin pindah ning parke masjid. Qalu do matur ya Banu Salamah. Banu Salimah. Naam nggih Kanjeng Rasul ya Rasulullah. Qad aradna dzalik. Pancen nggih kita ngesakaken zalika ing mengkono-mengkono pindah. Intikal kurbal masjid. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bani Salimah, Bani Salimah. Diarukum utawi omah-omahira kabeh kutuk tabu. Tertulis apa asarukum diarukum artine netepono sira ing omahmu kowe ning omahmu. Diarukum. Tuk tabu asarukum. Kowe nek tetep ning ngene omah-omahmu tuk tabu mongko dicatet apa asarukum labet-labet ira kabeh diarakum tepono sira ing omah ira kabeh tuk tabu mongko ditulis apa asarukum labet-labet ira kabeh kok marek barang yo gak ono bekas-bekas langkah-langkahmu menuju ke masjid gak ono wis ora pindah dadi labet-labet sikilmu ku tercatet engko. Makalu mongko padha matur ya Banu Salamah, maya suruna ora nyenengake ing kita. Apa anakun tahawalna sedune ingsun kita kabeh kunaono kita iku tahawalna pindah kita kabeh. Seneng didhawuhi Kanjeng Nabi ora pindah ya seneng iki. Ternyata ada hikmahnya, ada fadilahnya ketika jauh dari masjid itu karena jangkah-jangkah langkah-langkah menuju masjid dihitung untuk ganjaran. Rawahu riwayatake hadis Jabir sapa Muslimun Imam Muslim. Wa rawal Bukhari juga riwayatake juga sapa Al Bukhari Imam Bukhari maknahu ing maknane hadis iki. Nah iki redaksine sak maknane iku Imam Muslim. Imam Bukhari riwayatake maknane najan redaksine beda. Tur ora saka sahabat Jabir tapi min riwayati Anas. Saking riwayate Sayyidina Anas. Wa Nabi Musa lan riwayatake saking sahabat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala. Ngendika sapa Abu Musa qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna a'dzaman nasi ajran fi shalat. Setune luwih agung-agunge manusa apane ajron ganjarane fi sholati ing dalam sembahyang iku abaduhum ilaiha mamsan luwih ado-adoe nas ilaiha marang salat mamsan perjalanane luwih adoh masjid luwih gedhe ganjarane fa abaduhum mongko luwih ado-adoe nas waladzi yantaziru shalat utawi wong sing ngenteni sembayang kata yusalliha sehingga salat ya ladziha ing salat ma'al imami sartane imam iku a'dzamu ajron luwih agung apane ajron ganjarane minal ladzi yusalliha timbangane wong sing salat sembayang ha ing salat sumayan mongko kari-kari turu. Dadi ning omah ngene salat blek turu. Halo.
Beda karo sing sembayang pancen sengaja mara ning masjid jamaah embekan. Iku a'dzam ajron. Mergo ada langkah-langkah yang menuju ke sana itu dihitung ganjaran. Kowe tengok ning omah sembayang terus turu brek gak ono hitungan jangkah barang iki. Ganjaran-ganjarane melangkah gak. Muttafaqun alaih. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu lan riwayatake saking Buraidah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh ya Kanjeng Nabi basyiru al-masyain fi dzulami kasih kabar gembira basyiriku bebungao sira kabeh al-masyain ing wong-wong sing berjalan fi dzulami ing dalam kegelapan malam ilal masajidi marang masjid-masjid di bebungah ngangge napa dikasih berita gembira napa bin nur kelawan cahaya atami kan sempurna yaumal kiamati ana ing dina kiamat wong sing dilakoni mlaku bengi-bengi menuju masjid untuk mbayang jamaah ning masjid kai kabar gembira engko ini diparingi nur cahaya yang padang benderang pada hari kiamat ijole peteng-peteng ora ning masjid memang wa ana Abi Hurairah ta riwayatake sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala dawuh ya Kanjeng Rasul ala adullukum ana ton ora nuduhake sapa ingsun ing sira kabeh alama yamkhullah bi khotoya ing atase barang yang bukan iso mbusek sapa Allah Gusti Allah bi sebab ma al khotoya ing kesalahan-kesalahan ing dosa-dosa kowe gak kepengin tak kandhani ta apa yang bisa menyebabkan Allah menghapus dosa-dosa wayar faulan ngangkat sapa Allah taala bi sebab ma ad-darajat ing pira-pira derajat gak kepengin tak kandhani kowe sesuatu yang bisa membuat Allah menghapuskan dosa-dosamu dan mengangkat derajatmu. Qalu matur ya para sahabat bala nggih Kanjeng Rasul bala ya Rasulullah. Kala nek iya isbahul wudu nyempurnakno wudu alal makarih ing atase pira-pira sing ora nyenengake artine adem-adem dadak demek banyu dadak wudu sekarang itu al makarih jadi kasarane terpaksa lah nek ora pancen kepengin ora wudu wis ora arep tangi ra apa iku. Mergo ana keperluan kefarduan wudu barang nggo sembahyang dadi makarih barang ora perlu. Wis wudune disempurnakno najan dalam kondisi yang tidak menyenangkan maksudnya begitu. Wa kasratul khuta lan angkai jangkah langkah-langkah ilal masajidi marang pira-pira masjid. Marane masjid dengan langkah yang lebih banyak artinya lebih jauh tempatnya dari masjid. Ini sesuatu yang bisa menghapuskan dosa, bisa mengangkat derajat. Isbahul wudu alal makarih wa kasratul khuta lan akeh langkah-langkah ilal masajid wa intidharu shalah ba'da shalah lan ngenteni sembahyang ba'da sholati awise salat bar sembahyang asar tengok-tengok ning masjid ngenteni sembahyang maghrib bar sembahyang maghrib tengok-tengok ngenteni sembahyang isya itu artinya intidharu shalah ba'da shalah. Padahal iku mongko utahe mengkono-mengkono mau iku ar-ribat. Ar-ribat itu jogo-jogo. Jadi kayak ribatul khail itu orang Islam dianjurkan untuk siap-siap kalau menghadapi apa-apa. Jadi
jarane barang disiapkan, kalau diperlukan mendadak untuk maju perang, orangnya latihan manah, latihan pedang segala macam untuk persiapan pribat. Ini juga begitu, intidhar salat ba'da shalah. Padahaliku mau kau tai mengkono-mengkono mau iku arribat. Iku arribat jago-jago. Ada kaitan antaranya sholat yang satu dengan sholat yang lain, terhubung, ya, tidak pedot. Bayang duhur ngenteni asar, bayang asar ngenteni maghrib, bayang maghrib ngenteni isya. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri lan diwetake saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitu nalikane ningali sira kabeh ar-rajula ing wong lanang mbok tingali yak tadu ingkang biasake ya rajul al-masajida ing marani masjid-masjid, wong kok biasa ning nggone masjid, pas hadu mongko nyeksenana sira kabeh lahu arang rajul bil imani kelawan iman. Jadi wong kok biasa kok nekani masjid, nah, kamu bisa bersaksi bahwa dia adalah orang mukmin. Qala Allah azza wa jalla, dawuh sapa Gusti Allah azza wa jalla, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil. Iki dalile. Innama ya'mur angin pestine ngramekake masajidallah ing masjid-masjide Gusti Allah sapa man wong amana kang iman. Jadi orang mukmin saja yang ngramekno masjid. Iman billahi lan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Wong kok ora iman karo Gusti Allah, ora iman karo dina akhir, belas mara nang masjid ae sudah ora. Pemenang kok ngeramekno masjid. Ngeramekno masjid itu. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun. Babu fadlun tidhari shalah wallahu a'lam.